Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Gini Keluarga Sederhana. Iki kuwi pemirsa. Gimana mae izin metu pemirsa ya wis rampung. Lah karepe ibu ki ya oleh terserah apa tok ujung kono ngono. Lah kan tapi mae mikir pemirsa ya engko ndang kesuwen kaya ngono soalé kan jalan kaki iki mak kan urung roh dalan. Kedak man mak iki pengen tuku cemilan pemirsa, golek gorengan nih dadak ora nek bakul pemirsa. Jebule mak celing ngetan ngulon enek iki bakul taupong karo apa ya nek ngarani sing cilik-cilik iku pemirsa. Iku tibake enek rujak. Terus mae tuku gorengan sing ning Alfamart. Jebule mak gagenan mulai ya pemirsa. Jenenge melok wong kan wedine kondang dikon napa neh kaya ngono. Bareng mak wis mulai. Terus ibu ki ngomong, walah di situ gak enak nih, yang jualan gorengan di situ tuh gak enak, itu yang deket Alfamart. Enaknya tuh yang paling ujung sono no, kamu harusnya tuh jalan kaki terus sampai mentok. Jadi niki ngono pemirsa yo, maklum kan mak mikirin kotang nanti perintah apa nih kaya ngono. Tadi yo mak yo menjawab ini, iya bu tadi aku mau jalan terus, cuma kan takutnya nanti kelamaan, ibu nyariin, manggil Ani, aku bilang gitu. Ngomong ke ibu, nggak apa-apa sekalian main tuh yang jauh sekalian, biar tahu jalan gitu. Oh ya udah bu, lain kali aja lagi, terus aku ngomong. Terus bar kuwi ya wis tak nggo mangan pemirsa ceritane iki. Aku masak sawi sama pepaya tak oseng. Terus mikirin mae beli gorengan. Dadak gawe enak minyak banyak banget pemirsa. Bahas pokoke masakane iki. Bakul kene iki ora nek bakul sing marai pemirsa yo. Dadine iki yo piye ya rasane. Aduh, nek ning sing neng Bojong iku enak-enak kono edak pasar. Jadi sing jualan makanan yo akeh banget karek milih. Niki lho bakul mie ayam gak enek, bakso gak enek. Hitungane dadi hemat pemirsa. Duite utuh seumpama soalnya gak enek bakul. Nek gak izin metu wis roh dalane ngono. Liar. Dadi iki mau sedikit cerita yo. Kaya ngene iki mau iki HP-ne mae yo ngono pemirsa. Gak ngerti loro-loro padahal iki ora jeblok, ora kebanting, ora piye, mbah nek kebrekan ya ora ngerti pemirsa. Cuma gak jeblok. Delalah iki HP-ne mae nek dienggo telepon bu apa dienggo apa bu ngono ki kiwir-kiwir pemirsa kocone ngono ki. Iki tak solasi maklum nek seumpama gambare mae tambah ketok jeleret-jeleret. Soalnya kronologi HP-ne mae kiwir-kiwir minta di servis. Padahal baru sebentar pemirsa yo lagi 5 tahun lho. Ora enak apa-apa mosok yo kiwir-kiwir. Terus mae kan penasaran, kondo karo anak lanang to. Sing lanang muni ngene. Anu mak, iku jaluk apa? Jaluk di servis. Ning tukang HP koyo ngono. Ning tukang HP. Dadine kok nyervis no. Kan contoh nyervis no pemirsa. Tapi nek di servis mae kan yo gak arep panggone. Dadi ki mau yo wis izin karo ibu. Nek ape nyervis HP. Cuma yo gak arep panggone. Dadi aku
minta tolong sama kemungkinanku karo Mbak Tari kemungkinan yo sing roh panggone dipin gak kesasar. Aku wedine apa pemirsa? Kok nek kelebon banyu. Soale iso iki coplok iki pemirsa. Kocone iki coplok. Iki lho coplok iki. Mungkin iki coplok. Dadi tak solasi mubeng. Enek ae pemirsa pokoke. Bayaran urung wis sing apik bobrok lah. Sing ning omah yo ngono. Apa mang celuluke. Aku rasane sedih kabeh. Bungkel pemirsa ngrasakno. Terus aku ya wis lah daripada kok gak didandakno ya malah gak kena tinggu ya pemirsa. Jadi ya wis kok nek bayaran karek ngendung. Alhamdulillah. Cair-cair kaya ngono pemirsa yo. Dadi seneng banget nek wis tampa bayaran. Ora hidup nek lakoni angger ape tangi melek kuwi istighfar dhisik. Perkara apa? Perkara awake hitungane kan bar tangi turu kan jek ape tangi iki aras-arasen pemirsa yo. 4:30 kan wis tangi. Sekalian subuh ngono iki tau mandi kaya ngono. Jenenge wong kadang kan ya aras-arasen ya pemirsa, tapi iki demi apa? Demi keluarga ayo semangat. Ayo semangat. Jadi nek bar istighfar terus jongok sedelo, buka mripat dibuka adus terus subuhan terus mengisor ki loro-loro jam piro pemirsa? 5:30. Ya seperti biasa, lap-lap nyapu ngepel. Kaya ngono mbah-mbah. Kosok mungkin wetune cepet banget pemirsa. Jadi ya alhamdulillah saiki mae wis gak kelingan omah. Wis gak kerontok-rontok atine wis mari pemirsa. Jadi alhamdulillah semangat mae kerasan. Wis kaya ngono pemirsa ya sedikit cerita. Kapan-kapan disambung lagi. Iki mau mae wis suwe banget pemirsa yo. Bingung ape istilahnya ngonten opo, ndul ning omah, ape dikonten yo gak penak pemirsa yo kerja. Soale ning gone majikan. Dadi yo sepurane yo pemirsa yo kaya ngene iki lah. Kapan-kapan kok nek mae metu tak video lagi ya pemirsa. Wis cukup sakmenae videone dina iki. Cerita kon metu sampai ujung mae mau trimo ngamplik ning pojokan kene wae. Dadine yo dimaklumi. Tak pikir jenenge melok wong kok iku ngono mang. Kita malah mengizinkan. Gak apa-apa nih, gak apa-apa. Kamu kalau mau main ke sana gak apa-apa. Biar tahu jalan. Tuh, tapi jangan pakai motor soalnya gak ada apanya. Mak kan gak duwe helm. Jadi mak milih mlaku wae pemirsa. Nek mlaku kan aman. Wis pemirsa tak tutup sakmene videone mak berbincang-bincang sendiri sama pemirsa yo. Dadi nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluarganya Mak Regini Family apa Mak Regini minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa Mak KB. Terima kasih pokoknya yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang ya. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kaya banyu kali, agung kaya banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.